sliramu ninggal aku apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa
Iki Pak Agus iki ket mau. Pak Agus Waluyo, tuh Pak Agus Sumantri. Pak Agus Sumantri no ilang ngono. Ilang nanti Pak? Mbuh kae mau wis. Golek mbok menawa golek-golek apa? Golek apa ayo? Golek requestan. Oh golek requestan. Goleke. Golekke. Pak Agus, napa? Pak Agus Waluyo ket mau ijeh anteng-anteng e. Ajeng pripun meneh? Biasane Napa iki? Maksudnya ora kaya biasane. Ora kaya biasane. Lah biasane piye to Pak? Biasane ngono ya aku ki sing anteng. Kan gentosan. Kok ya Iki jan anteng-anteng banget Pak Marji. kaya Jan aku. ora ono sing teko-teko mlaku rene Mbak Rizka nyuwun lagu. Mundut, nyuwun mundut. Mundut napa Ya nyuwun? nyuwun ya oleh, mundut ya oleh. Heeh. Ning kok nek ra nyawerke bangetan kuwi mau. Ayo mangkane kuwi luwih Mundut cek, nek mundut. Ngaten ta? Lah niki mek geguyon kok Mas. Ning nek tenan ya ora apa-apa. Uyung. Wong. Wuyung. Nembe wuyung, Pak. Halah. Jenengan iku? Ingkang lenggah-lenggah riwen. Heeh, nggih. Pokoknya digawe slow mawon, santai mawon. Paring asma sinten Bapak? Mbah Yono. Mbah Yono. Mbah Yono. Mbah Yono nggih. badhe nyekar. Oke. Badhe nyekar. Judul lagunipun apa? Wuyung. Wuyung. Heeh. Ning anu to? Oh nggih. Jane estunipun mboten wuyung to. Oh nggih. Iki namung lagu nggih, Pak. Ming lagune, Mbak. Nggih. Ya, Duk. Paringi wuyung ya, Nduk ya. Nggih. Nah, ayo kanca Puspa Umitama Monggo jumeneng, Pak. bersama Sanjaya Audio Sound System. Gabernya.